Wonge bar teko mudhun teko pesawat telepon. Mbak Lala. Sini Mbak Lala. Tepuk tangan buat Mbak Lala Widi. Iki kanca-kanca pengin nyawang body sampean lho. Wajah sampean sing ayu dhewe. Lah iku kelane teko. Lalalane kok paling ngene. Ayo. Ah, iki gak laler iki teko. Iyalah. Ayolah. Nyanyi apa dhewe iki lah? Lho. Ya wis. Aku sing ono kabeli ae. Wong wedok seneng sing gak ono kabeli. Ini desa sampean ini berarti Mas? Ya tangga desa. Biasa ya liwat kene Wah, biasa. kesempatan iki berarti. Iya waleh wong kene nyawang aku bendina liwat Enggak, kok. kesempatanku buka Aurat. Buka aib sampai. Oke lah. Guyon. Ini di rumah Mbak Jessica dan Mas Tommy. Nggih. Acarane syukuran pokoknya. Syukuran. Wis muga-muga apa sing dikarepno Mas Tommy dan Mbak Jessica lekas terkabul. Amin. Rumah tanggane rukun. Amin. Nyambut gawe ini sukses lancar. Amin. Ya toh, Amin. meni ben nanggap meneh. Oke. Betul. Lah. Apa Aku krungu-krungu awakmu wis rondo ya. Mas aja kerungu-kerungu aman gak ndelok ta Mas. Loh, Kerungu. Yo ae gak, aku pengen mastekno tok awakmu wis rondo ta. Sik. Nek aku ku sebetulnya kondisional Oh, sebetulnya. maksudnya? Iso ngene iso ngono nek aku. Ya Allah. Ya sing sabar. Iku menungko ya, awakmu ngerti nek awakmu rondo iku sebabnya apa? Apa ah? Mergo bendina aku ndongakno awakmu ben rondo. Ben dhewek iki iso berdua selamanya.